Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing Bapak Ibu guru saha kanca-kanca sedaya ingkang kula hormati. Bapak Widodo, ing kesempatan menika kula badhe ngaturaken sesorah kanthi irah-irahan pentinge kemajuan teknologi. Ingkang kinurmatan para rawuh sedaya, para sepuh, para guru, saha para kanca ingkang kula kersani. Sumangga kita ngaturaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit saking si rahmat karunia-nipun kita sedaya saged makempal wonten ing papan menika kanthi wilujeng tanpa kekirangan satunggal punapa. Para rawuh ingkang kinurmatan ing jaman semenika kita sami gesang wonten ing zaman globalisasi ingkang serba kaliyan kemajuan teknologi. Teknologi sampun dados peperangan wigati ing gesang padintenan wiwit saking piranti komunikasi kados telepon pinter, komputer, dumugi internet sedaya punika dasosaken gesang kita langkung gampil, cepat, saha efisien. Kanthi anane teknologi kita saged pikantun informasi saking menika warna papan ing donya, namun sajroning sekedap priwulan ugi sampun katat nginaken media digital sehingga para siswa saged sinau kanthi langkung interaktif saha inovatif. Ing babagan ekonomi teknologi ugi dadosken transaksi langkung praktis lumantar sistem daring utawi online. Nanging mekaten para rawuh sedaya kemajuan teknologi ugi kita tampi kanthi wicaksana. Amargi menawi kita boten saged nginakaken kanthi prayogi, teknologi saged nuwuhaken akibat ingkang kirang sae. Kados kecanduan gawai kirangipun interaksi sosial saha sumebaring pawartos ingkang boten mere uwati hoax. Bila saking punika kita meningka generasi muda kedah saged milah saha milih inakaken teknologi kangge perkawis ingkang migunani kados sinau ngembangken bakat saha ngrembakaken usaha aja ngantos kita dados abdi teknologi. Nanging kedah saged dados pengendali teknologi. Mugi kanthi kemajuan teknologi menika kita saged dados bangsa ingkang langsung maju. Kreatif saha saged saingan ing tataran internasional tanpa nilaraken budaya saha tata krama ingkang sampun dados ciri khas bangsa kita. Mekaten sesorah ingkang saged kula aturaken menawi wonten kirang langkungipun kula nyuwun ageng dipun pangapunten. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.